Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam jami azwajihi wa dzurriyyatihi wa ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wal awliya wa syuhada wa sholihin wal malaikatil muqarrabin, khususan Syekh Hujatul Islam Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, Syekh Muhammad Jamaluddin Al-Qasim Dimashqi, jami'i masyaikhina wa muallimina wa asatidina. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin, amma ba'd. Faqala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini, amin. Hukmur riyai menika njelasaken hukume riya, ngetokno ngamal ning gone makhluk, ning gone manusa. I'lam anna riya'a imma ayyakuna bil ibadat au bi ghairil ibadat. Ngertenono sak temene riya iku ana kalane ing dalem pira-pira ibadah lan ana kalane ing dalem liyane pira-pira ibadah. Pamer ngetok-ngetokno niku ana kalane ing dalem ibadah, ana ing dalem liyane ibadah. Fa ammal mura'atu bima laisa fil ibadat faqad takunu mubahatan. Dene ngetok-ngetokno ning nggone perkara sing dudu ibadah niku terkadang kote ning nggone fi'il mudhari iki terkadang taklil diwenangno, diolehno, ngetok-ngetokno, pamer iku ana sing diolehno ning gone liyane ibadah. Kataswiyatil imamati, kaya contone madakno, ngrapekno serban. Ya, serbanan digawe rapi ben engko nak roh wong ketok macem lho niku mboten napa-napa, angsal niku. Wa sya'ri, ngrapekno rambut, dijungkasi, dicukur ben rapi, ben nak ketok wong iku macem ora dirasani, ora dawul-dawul, bundet. Niki angsal. Rambutku tak jungkasane, tak cukur ben macem nak disawang wong, niku angsal. Wa tahsinis saubi, lan kaya bagusno pakaian. Aku nek gawe pakaian, nek nganggo pakaian tak sing apik, iki angsal. li alla tazdarihi ayunun nas
ben boten diremeh dening penyawange manusa. Wong nyawang akhirnya uga ngremeh tapi ngajeni, diajeni mergo rapi pakaiane, rambute, penampilane. Wahtirozan min alamil madzammati, lan krana ngreksa njaga menghindari sangka larane diwada. Ora ana wong maidu nggo lara ati, ben ora ngono niki napa sandangane, rambute niki ditata. Wa talaban li rahatil unsi bil ikhwan, lan krana numprih golek usaha ben karo kanca-kanca iku iso napa akrab, kepenak, penampilane iki ya sak wajare niku. Engko nek ora sak wajare engko ora kepenak. Wa qad takunu ta'atan, terkadang ngetok-ngetokno sing diketokno niki rupa ketaatan, patuh manut kalih aturane agama. Umpama perintah ya dilakoni, umpama larangan nggih ditinggal diadoi, niki namine taat. Taat nggih wonten sing kenging diketok-ketokno, kama idza kana matbu'an, kaya nalikane wong sing ngetok-ngetokno ngamal iki wong sing dinut dadi panutane wong akeh. Engko nek ndekne nglakoni ngono wong akeh do weruh, do ngerti niki terus do anut melok nglakoni. Ngeten niki ngetokno taat, ngetokno ngibadah, tujuane ben wong-wong do melok nglakoni mergo ndekne dadi panutan, niki dipun wenangake oleh ya. Wa amaluhul mazkur yurghabu fit tibaihi, nek nglakoni sing wis disebutno ya kuwi nglakoni taat, ngibadah, ninggal larangan, diketokno wau supaya wong niki do remen nderekaken, seneng anut, sebabe wong sing dadi panutan iki nglakoni. Kan ana wong ngiri, senengane ngiri, meri karo sing dadi panutane, sing dadi panutane ora nglakoni ya meri, alah wong sing kiai ora gelem nglakoni saku ya ora usah meri. Wastimalatil qulubi ilaihi, doyongno piro-piro ati condong seneng terpengaruh ning nggone wong sing dadi panutan nglakoni taat, sebabe roh ketok niki akhire wong-wong do seneng melok anut. Wa qad takunu mazmumatan, nggih terkadang ngetokno taat niku diwada, dipaidu, disalahno cara aturan agama. Kama iza hamilat ala ma la yajuzu awid da'at
ila umurin mahdzuratin. Contone sing ndorong ngetok-ngetokno ngamal iki perkara sing ora diolehno. Adune dikongkon delik-delikno, nyamar-nyamarno lan pancene iso disamarno. Babe ana perkara sing ora iso disamarno. Jamaah ora iso disamarno. Ngaji ora iso disamarno. Niku diwada utawa terdorong ning gone perkara sing diharamno. Wabil jumlati fa hukmuha tabiun li gharadil matlubi biha. Gemblengane secara global garis besare hukume pamer ngetok-ngetokno niku anut karo tujuane ngetokno apa, tujuane iki apik cara agama, mau contone ben wong-wong do niru-niru yo angsal. Nah tujuane elek aku ben aku disanjung-sanjung dilem wong berah aku ben digunggung mboten angsal. Wa amal ibadatu kasodaqati wassolati wasiyami wal ghazwi wal haji fal murai fiha yubtilu ibadatahu. Ya ana sing sedekah sing adune dikon ngumpetno nyamarno, salat sunah niki nggih. Poso kan malah ibadah sing samar. Berjuang haji nak panci di ben ku utawa panggonane ning lokasi ning daerah cerak sing ora butuh ana pendaftaran iku iso didelik-delikno. Nek lumane bareng ana kelompoke ya ora iso didelik-delikno. Niku sing adune didelikno kok diketok-ketokno niku saged ngrusak ngibadah, ganjarane iso rusak. Wayak samu dianggep maksiat lan entuk dosa. Ibadah sing adune dikongkon delikno, nyamar-nyamarno, kok diketok-ketokno iki malah entuk dosa. Wal makna fi amroni, makna faedah alasan kok iso mbatalno ibadah riya iku niki ana perkara loro. Ahaduhuma ya ta'allaqu bil ibadah. Makna faedah alasan sing nomor siji ya kuwi perkara sing ana hubungan kaitan kalih ibadah. Wa huwa at-talbis wal makruh li annahu khayyala ilaihim annahu mukhlisun muti'un lillah wa annahu min ahli din wa laisa kadzalik. Sing nomor siji sing ana hubungan kalih ibadah ya kuwi ngreka-ngreka malsu. Piye nek malsu? Ya menika ngetok-ngetokno sampai wong iki berhayal bayangno. Wong akeh do bayangno nek wong sing ngetokno ngamal iku mau didarani ikhlas, didarani taat Gusti Allah,
didarani ahli agama, ahli ibadah, padahal ora. Jadi umpamane nak sholat sunnah nek ngarepe wong berah niku suwi, maca surat pendek iku ewoh isin. Tapi nak nek omah cuwopote sakpore iki jenenge ngetokno, kaya ahli ibadah betah sholat suwi, nak ana wong berah ora ngerti nak dhewean cuwopote sakpore. Nak dhewean ora tau nglakoni sholat sunnah, nglakoni nak ana wong diketokno. Niki alasan pertama pamer kok iso ngrusak ibadah, sebabnya nipu, pencitraan ketoke ahli ibadah sregepe sakpore nak ning ngarepe wong akeh, nak dhewean kok ora. Asani ya ta'alaku billah, sing nomor loro ana hubungane kalih Gusti Allah. Riya pamer iki salah hubungane kalih Gusti Allah. Wa huwa annau mahma qasada bi ibadatillahi ta'ala khalqallah fahuwa mustahzi'un billah. Menawa wong kuwi nek ngibadah Gusti Allah, nek ngibadah nggone Gusti Allah, kok malah tujuane krana makhluke Gusti Allah, niku berarti padha karo ngeguyu, ngremeh, ngenyek Gusti Allah. Gusti Allah kok diduakan, kok dipadak-padakno karo liya, itu sama dengan ngremeh. Kama waroda, kaya keterangan sing teka. Wa misalu contone annahu yatamassalu baina yaday malikin minal muluki tulan nahari. Contoh perumpamaan, ana wong sedina-dina sepanjang dina iku ngadeg di hadapan raja. Kama jarot adatul khudum, kaya kebiasaane para wong sing ngladeni ning nggone raja, pembantu-pembantune asistene raja siap tengok-tengok nek nggone kono, siaga standby. Wa inna ma wuqufu lil mulahadati jariyatin min jawarihi au gulamin min gilmanihi. Ternyata tengok-tengok ning nggone kerajaan lokasine raja iku ora kok krana khidmah ngladeni kebutuhane raja, tapi nglirik wedok-wedok ayu, dayang-dayang, budak-budake sang raja. Jadi golek kesempatan, ora kok ngadeg ning gone kerajaan iki krana siap nak dikongkon raja butuh apa ta apa, tapi tujuane nglirik wong ayu-ayu nak sekitar kerajaan. Iki contoh sakjane ning kono iku tengok-tengok krana sang raja, kok malah tengok-tengok krana nglirik cah-cah wedok ayu. Jenenge nyepele raja. Tempat kerajaan niku sakral, kok ora bertujuan ngladeni raja, malah membuat kesempatan nglirik ning gone wadon-wadon nom budak-budake raja.
Itlam yaksud at-taqarruba ilai bi khidmati krana kok dianggep geguyu, dianggep ngenyek sebabnya tujuane tengok-tengok siap ning ngarepe raja ora krana ngladeni, ora krana mengabdi ning gone rajane. Bal qasada bidzalika abdan min abidi, malah tujuane malah karo budake raja, dudu rajane langsung. Sing dadi tujuan kepentingane malah hubungan karo budake raja, dudu karo rajane. Iki jenenge nyepele. Nek ngarepe raja kok malah ngomong-ngomongan jagungan karo wong liya, budake raja pisan. Iku jenenge nyepele raja. Fa ayyuh tiqarin yazidu ala ayyaksudal abdu bita atillah mura'ata abdin do'ifin la yamliku dharra wala naf'a. Ngremeh sing endi sing ngungkuli kawula nglakoni taat kok tujuane pamer ning gone kawula sing apes, sing ora iso laopo-laopo mlarati, ora iso manfaati, ora iso. Sing dadi tujuane ora Gusti Allah sing maha kuasa, kok malah ngibadahi tujuane dipersembahkan kanggo kawula sing apes iki dianggep ngremehno Gusti Allah, ngremehno raja dalam contoh ngarepno. Wa hal dzalika illa li annahu yadhunnu anna dzalikal abda aqdaru ala tahsili agrodi minallah. Ora ana ngono kuwi, malah sing luwih dadi tujuane ngibadah iku maring kawulane Allah, ora karo Allah, ora ana liya kejaba krana ndekne iku malah duwe persangkaan nganggep budak iku luwih kuwasa ngasilno tujuane daripada Gusti Allah. Nek nyepele ning ngono malah dianggep budake luwih kuwasa mampu memenuhi kebutuhane daripada Gusti Allah. Niki kesalahane wong sing pamer ngibadahe kanggo liyane Gusti Allah. Id asarahu ala malikil muluk, karena dene malah mentingno budak ngalahno rajane pira-pira raja ya kuwi Gusti Allah. Fahadha min kabairil muhlika. Ngene iki ngibadah kok tujuane ora krana Gusti Allah, malah krana makhluke Allah, niki termasuk pira-pira sing ngrusak amal sing gedhe, dosa gedhe. Walidha sammahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asyirkal asghar, mula riya pamer niku dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diarani syirik asghar, syirik sing cilik. Ya, tapi senajan cilik nggih kesalahan sing gedhe. Walau lam yakun firriya ila annahu yasjudu wa yarka'u li ghairillah lakana fi kifayatun. Dimau ibarate salat
iki sing salate ora dipersembahkan karo Gusti Allah, malah kanggo liyane Allah iku padha karo secara tidak langsung nek sujud, nek rukuk niki maring liyane Allah iku wis cukup sebagai ngrusak ngamal, kealanan sing wis cukup ngrusak ngamal, sujud rukuk nggone liyane Allah. Wa illam yaksud ataqruba ilallah, senajan nek rukuk sujud ning nggone liyane Allah ora bermaksud ngeparek ning nggone Gusti Allah. Jadi winginane kan teng Trans 7 ini kan ana santri salaman karo gangsur-gangsur. Iki dipaido diarani feodalisme perbudakan, padahal cerita no sahabat mboten salah nyucup sukune Kanjeng Nabi, nyucup sikile. Iki ora kok krana nyembah, ya, ora krana nyembah. Nah, krana nyembah ya iso dadi murtad. Tapi napa niku nak sampai ngambung sikil iki akeh ulama sing ngarani berlebihan. Wis ora ngurmate ora sing sampai bentuk kaya sujud nggone makhluk walaupun ora kok niate nyembah wong. Pun dados pamer niku ana sing diolehno, ana sing ora diolehno. Sing diolehno ning gone liyane ibadah, pakaian, penampilan ben ora dipaidu wong dirasani niki angsal diketokno apik. Ibadah ya ana sing oleh diketokno nak panci tujuane ben wong-wong iku do melo anut, sebab ndekne wong sing dadi panutan. Nah sing ibadah sing adune didelik-delikno kok malah diketok-ketokno iku saged ngrusak ibadah. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam jami'a azwajihi wa dzurriyyatihi wa ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wal awliya wa syuhada wa salihin wal malaikatil muqarrabin khususan sultanil awliya syaikhul qadir Jilani sabil atas Ahmad bin Muhammad At-Tijani